Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jernyatane sing jeneng anak mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure Si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Ya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Ya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Pada penggalan video berikut, terdapat banyak pembelajaran. Belajar bersama dari cerita Wayang Kulit. Kula nuwun mangke amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang eyang. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alendra ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati. Kula menika gumun lelampahan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa. Kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa langkung-langkung menawi wonten sowanipun kadang kula panengah pun Arjuna Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng ngubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Alendra Gung Binathara ing Wirata lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Werkudara? Nggih. Apa Si Adi tau tate nampa pangendikaning Kanjeng Hyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan wae durung tau nampa ngendikaning Hyang Matsapati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendak dina campur mbarep kakangku. Mbok menawa tau tate nampa pangendikaning Matsapati kakekku. Yayaji, wonten pangendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu pendak-pendak Kanjeng Hyang Matsapati tansah angucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Hyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben jernyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Hyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Hyang Wirata menawi ing lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Surem-surem tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang manise wadananira baranang
netra konjem ping bantala Werkudara, apa? Lah iki apik lho, Yai. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Hyang urung iso nyupekake kelawan lakon ing wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mukal. Sapa to sing ora pingget atine jernyatane sing jeneng anak mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Iya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembuk. Yen no patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki. Terus piye coba? Le arep nleremke penggalih Kanjeng Hyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ra maido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku, Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lalapan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara lan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu. Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping rana Madyalaga pejah wonten ing pabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah. Ling getuni kok ora wis-wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos
Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Wonten dawuh. Lemar nangis ki tekan sok kapan? Lemar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Kokorabu sepinten kalpadan kula nyuwun kenging samudra pangaksami jernyatanipun manahipun titah menika wah gingsir wis ora sandadak mbok rembug yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang piye samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamanten kasuwargan jati wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nur Kastuba ya Kresna sak banjure kula nuwun sewu sakmangke kedah tata-tata ngrakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun ngados mekaten menawi Kanjeng Eyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati. Gusti. Miturut petungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sakmangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima. Inggih Kanjeng Eyang. Jumanggah anggara sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk Gandara ketup lumembak penyu kang kumambang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana, aku ingkang bakal madeg senopati. Mangke rumiyin. Menawi paduka Kanjeng Eyang kebadhe madeg senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadegdayan paduka Kanjeng Eyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Eyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi senopati ngembari marang kadegdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Kokorabu. Piye? Nuwun sewu menawi sagedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira sadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep kese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging yen to dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Siadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula. Menika guru kula. Kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna. Menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Srikandi kae rak wong wedok to. Srikandi wong wedok nalika semana tak tari Srikandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen.
Mungsuhe Kanjeng Hyang Ngetal Kandha Sang Mahatmursi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Hyang Dewa Brata. Nanging Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Hyang Ngetal Kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe tak ajaka ning Mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen. Iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madheg ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit? Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, piye? Sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. Yo, sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tungingal dendeng saengga praja. Nalika semanten nedeng jemangkak sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indranite Gajah Kyai Herawana. Nenggih anganti dateng Sang Hyang Bathara Wisnu Nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumaja dados kaget sangya para Pandhawa wau. Yana dewa yen nuntana wangabrang
yen untuna wong abrang kasangsaran ira wang oh iladal kejut raos manah kula pukul dene paduka Iwang Pikulun Bathara Indra Iwang Pikulun Bathara Wisnu tuwin Iwang Pikulun Bathara Kamajaya ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan kemarin kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk pukulun iya ya Durgandana ulun tampa pangestu ulun tampanana Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana iya ya Prabu Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana Matsapati kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Puntadewa ulun tampa iya Puntadewa ulun tampa iya ya Puntadewa ulun tampa pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Kresna ulun tampa iya ya Kresna ulun tampa wah Indra kakekku Wisnu Kamajaya aku ngaturake bekti iya ya Werkudara ulun tampa iya Werkudara ulun tampa iya ya Werkudara ulun tampa nyuwun mapunten pukul kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Durgandana dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun menapa sekedinipun rawuh paduka pukulun menika diutus Sang Hyang Jagat Girinata inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa upami tetela mekaten kula mboten badhe selak jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaloka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken paduka Hyang Adi Pukulun Surapati. Matsapati wonten timbalaning adhawuh. Aja kaduk ati kadron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan. Sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing ngarep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senapatining para Kurawa. Monggo ngertiya, antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna. Inggene bakal katandha sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang ngilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kamajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ndelung kang dadi lair batin kita. Ana ing kene katandha sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Harjuna. Yekti wis pantes dadi laranging jagat lancuring bawana ora nyawang sapa ingkang dadi mungsuh kita kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat satemah sesuk purnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang pukulun namung pangestu paduka ingkang kula suwun mugi-mugi sageta nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinampiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir Dewa tansah amayung lawan laku jandra kita yekti ulun tedhak ning jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulup para Pandhawa sakabehe lan mligine Arjuna padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra mau wis cinandhang lan kinudrat marang panguwasaning dat kamurwing dat Matsapati Kresna Werkudara Janaka Puntadewa prayogakna nggone padha bakal ngrakit gelaring baris kaya wis cukup dawuh ulun
Ulun Buya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Ulun. Boten ana babar pisang. Nyatanipun ujaring para kaki-kaki ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika boten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumulku kok dadak do numpak gajah, numpak merak bareng. Ngebak-bak inggon. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalane ngadaw. Sang Hyang Surapati wis paring pangestu kelawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansemono uga Sang Hyang Bathara Kumajaya. Apa isih tida-tida rasamu, Koko Prabu? Kula nyadhong dawuh. Arjuna, aja lali lho. Semar saanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra, nanging dayaning Panakawan kuwi gedhe tumraping sira Yayi. Lho niki ngestaken dawuh. Nah ingeten kula nyuwun pamit Werkudara ngrakit gelaring baris siadi dadi senopati pengapiting adimu lanang Madukara. Ya Majapati kakekku aku njaluk pamit Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Tak balang puja sesanti padha lanang jurip nunggir putu-putuku kabeh. Mau menerima dan mau melepaskan, maka tak ada beban yang berat.